Diwang sumono matinului kono sasmin taning sun jagat wasesaning budoro paman paman boto jenar ayun darjagi kagiat pengenirosi paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman batik hayo sengguni kawo nok non gira anak prabu sagalang kunggur awalan panambinipun ingkeng bopo ing kepatian sarengkulo tampi timbalanipun maduk anak prabu ing ngestino wonten ing jawi sanget kuwatos ing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa maduka tebi saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika maduka anak prabu ing ngestina ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nuknun paman Harya Sengkuni nggih katibaran anggenipun paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina mula diage maturuh marang panjenenganing maniro paman Patih Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula sesemban kula wonten ing Madyapada mrating delan anak Prabu Duryudana menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sedaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saengga kaptiyang karo lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi perjurit boten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandheng nonggil kawula nuknun ndadosaken suka marwata suta haus ing manah boten langkung bakaran ingkang utama tindakno selawasi lan kaprayogakno anggenipun paman ngadhep ngarsane maniro sampun boten kirang prayogi kirang anak prabu namung dherenan sak sampunipun keparing kang bapa ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa maduka anak prabu ing ngestina kula tampi karya bombong raos ing manah boten langkung kasengke cakno anggen jengandi kolenggah paman Harya Sengkuni kawula nuknun sampun mboten kirang mrayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa Prabu Durna. Bapa ing Sukalima. Sarawujeng andika Bapa Prabu katuran Karaharjan, rawujeng andika Bapa Prabu Durna ing Sukalima. Bapa Prabu. Astaka swalasila bertapa swalu gembel sumerante sumerante hawela hawela. Lan wonten nggih nggir. Tansah pinanginganing kawidadan ing sami kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima manggih widodo sawan kula niskala. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Kula tampi amawahana kasantosaning lair batos kula, Bapa Reban mboten langkung kasengke cakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Bapa ing Sukalima nggir. Bapa dene sira Dimas Karata Marmo prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Haunodo Lodo Diwiji sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Karata Marmo namung kemareng kula ngaturaken sembah sumengga ing pangabekti kula kunjuk sandhap putu paduka Gusti kula ingkang sinuwun ndatompa siadi atur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestu nipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan lantatanan sanggihaning puro kadang ingsun kang podo gandung sibu ojo nganti ning podo saur manuk jeneng manirono diamba barake wigati ning pasewakan Karata Marmo menapa ing sampun paduka dawuhaken kula pundi dadosa jejimat saha tansah estu podo dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Dimas Karata Marmo akarya bombong penggalipun Kakang Yayi Koko Prabu dening sawetawis dangu rawuh jeneng andika Kanjeng Koko Prabing Pandura ing ngraing ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandhep podo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Pandura jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat iya iya akarya bombong raos ing manahipun ing Koko ing Pandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina asung pasganipun Yayi sampun kula tampi namung kosok wangsulipun ingkang raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Koko Prabu kula pundi nggo jimat kula cancang bocah ing weni dumawa ing wijang
Rumah keting berdoyo saya itu anda dosakan cahyo nur cahyo daging rah kayuan lan buat langgung kasih kecakno hanggen jengan di kolenggah koko rabu bolo dewo sambut buat gerang prayo kibiswani pun ngoroko yang manduro dinten sak manggim niku wonten projeng astino yayi soho sewu-sewu kalapatani pun ingkang rayu tada waduno dini kulo wantun hambo yongi dateng jengan di kanjeng koko rabu sembahan kulo tuin paman ploso jenar ya apa-apa menemban turno yang suka limo dini dinten samangki dinten sanes dinten pasiwakan iwo dini kulong lempakan poro sepuh wonten madianing datu loyo milo sadiriki pun ingkang rayi hamba barakan merombok datu sewi gato sing pasiwakan mugi keparengo paduko poro sepuh anglu birno sesamudro pangaksami dating ingkang rayi pun duryudono kohrabu jagat masih sanggup putur wayak tur jagat jaji estunipun sambun ngantos kawiyos pangan dikupadu yang kados mengatakan menikut sernyatanipun hei ngeroko yang mandulo menikut gak ada kewajiban minungkut datus pengayomanipun kadang-kadang kulo soto kurowo milo menawi tumuntun katimbalan muntun negari ngestino sambun ngantos ing katimbalan ikwanci rino radian ikwanci ratri ngeroko buatan badi suwolo tertentu ngestu putu dahu padu kuyai prabu ngestino namun gandeng yang ngeroko sampun keparang sopan buatan negari ngestino buatan wonten ingkang tansah kulo hantu-hantu kejawi amung wiyosing pangan diko paduka yai prabu wonten wigatos menopo dini paduka ngapun terangkan pasiwakan ingkang bendek kelanadat ingkang sampun semantan ugi ingkang bopo ngepatian gir keparang kulo nadiyo ngangungakan jonggo nilingakan karno mas tuti dateng sabdo tomo paduka anak prabu ngestino bading rembak menopo dini mati aning masih makan benten kalana dat inggang sampun paduka ngelempakan poro sepuh monggo latri amba baru no dat inggang bopo yang kepatian gil semantar ugi inggang bopo yang suka lima gil ngantos kadiku lo jangkah jangkau sepatu singgah lo prapo wong tenegaring ngestino mati aning datu lo yang meriki mboten wonten ingkang gumana musik wonten salah beting manahipun ingkang bapa ing suka lima kejawi namung enggal kula nampi sabda tama paduka anak prabu ngestina bading rembak perkawis menapa menapa negari ngestina kedatengan parang muka menapa bading rembak babakan kanalindran tuwin bading ngrembak babakan kawula negari ngestina monggo kula hadir mbah barono ingkang sejati ingkang bapa ing suka lima nedya ngangrungaken jangga ningaken karna midhangetaken sabda tama paduka anak prabu ngestina ger anak prabu Duryudana Koko Prabu, wonten timbalan Paman Hariyo. Wonten timbalan dawuh. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Wonten badhe pasiwakan menika kula boten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang rayi utawi ingkang putra Bundur Yudono. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten. Namung sedaya menika kula ndhem wonten salebeting manah dangu-dangu boten kiyat. Kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing kemapan wonten salebeting kedhaton inggih menika pun kula warga kula. Ing magepokan gelemen pun Yai Ratu Banowati. Wonten wigatos menapa dening paduka paring dawuh mekaten. Yai Prabu, Koko Prabu. Sampun wonten tigang condro menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kalian kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika prameswari negari Ngastina kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun teladi dhateng ingkang garwa menika lair terus ing batin nanging sampun wonten telung sasi menika anggenipun ngladosi kalian kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ning batos ngladosaken menapa kemawon iki dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten wonten raos bingah wontenipun namung raos ingkang boten sekeca menika kula kraos jendatanipun kula gesang kalian Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun wilo betena memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos kula nuwun sewu
menapa wonten pamutaipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati ing Yai Prabu boten saged minangkani tumunten andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan boten persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati mekaten Yai nggih menika jagat sampun dados paseksen ning sampun wonten tigang condro menika anggenipun ladi kalian kula kula matur wangsal wangsul boten lair bartos setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lair batin menapa member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe ing atasipun kula menika nalindra kula menika nglakoni mapan nindro boten sareng kalian pun Banowati pendak-pendak kulo jejeri tartentu malingos nilaraken dateng ingkang rayi pun Duryudana Bapak Prabu wonten dawuh menawi lam dangu-dangu kelampan kados mekaten kulo boten kiyat gesang wonten ing alam wadang menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayi pun Duryudana kulo sampun merasopo tinimbanganipun kulo gesang mongko ora nyandhik kelawan Yai Ratu Banowati hawulung kulo entengaken pejah kulo entengaken batinipun Duryudana menawi sak mangke Yai Ratu Banowati estu-estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat wasisanipun kulo Yai nuwun pamunten sampun lambur tebih penggalih paduka kulo menika ngertos watekanipun kadang kulo Yai Ratu Banowati ternyatanipun ingkang Bakyu menika winengku garwa ingkang raka ing Mandura. Nggih. Mila kula menika ngertos lagak lagianipun Yai Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabukten bilih sak mangke anggenipun bebrayan kalian Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten ing padyaning pasewakan. Jer wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa. Menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe mebangri dhateng asma paduka. Tan wurung panjenenganipun amung badhe nandhang sasra wirang. Namung menawi kula petang dhewe kula menika mboten kiyat. Pendak-pendak kula lenggah. Madyaning salebeti kedhatun kula menika ngadhep kalian Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng, Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten menika wangsal wangsul, sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika ora namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos anjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangandika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumunten badhe tresna asih dhateng guru lakinipun. Oh Prabu, sampun boten kirang-kirang kangen kula ngudi daya namung semanten ngantos dumugi rikelgan menika menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedhatun Yai Ratu Banowati mboten benten kalian adat ingkang sampun kelampah piyambakipun tetep mboten purun benajeng kalian ingkang rayipun Duryudana paman wonten dawuh paman Haryo gadhah pamanggih menapa menapa ing kedah kula tindakaken adil nyawa-nyawa jimat kula nggir kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur jernyatanipun menika perkawis panjenengan upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi kula menika namung abdi kula menika namung patih minangka dados lidhasi nambung pangandikaning nalindra maranata saking para kawula negari Ngastina menawi perkawis kula warga kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggir mboten ateges kula waya dhateng sabda tama paduka menika babar pisan mboten namung kula menika ngrumaosi jejer kula sampun ngantos kula mlebet
tebih wonten ing kula warga kedaton negari Ngastina mangke mindhaken inten boten prayogi kedadosanipun. Paman Haryo mekaten. Nggih. Bodulo. Wonten dawuh nggih. Kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken? Kula nuwun sambu nggih. Engkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu. Ujaripun para sepuh sampun nyam-sam nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan lelampahan ingkang nyandung nyrimpet tumrapipun tiyang mangun Bali Wisma. Puwutuna kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun Bali Wisma mawon bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampahan ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten. Tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampahan ingkang sakmangkinipun minaryo dados pacoban paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen paduka nggadahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kalian paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan nggadahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampahan menika sampun ngantos dipun penggalih. Inggih. Menika panodi tumraping Gusti Ngemahanasa. Menawi samangke sampun lulus sangkit paduka nampi pacoban menika kala wau, kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kalian penggali paduka, caket malih kan paduka anak Prabu Ngastina. Mekaten bobotuna. Inggih, Ger. Menika saran kula. Supados paduka anak Prabu keparenga samangke ngleremaken penggali. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung. Sampeyan. Nggih. Garwa sing ngendi? Sing keleke papat nika. Nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye. Wong nika ora iso omong kok. Sampeyan ya ora piye-piye. Ah, niku lho Dewate. Mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebok teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mekane. Anak Prabu menika ngeringun menggale menika kesangeten, kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten napa? Napa niku? Mokal, mokal, mokal. Mboten napa mokal nek paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeten kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saroja Binangun, anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kalian ingkang garwa Dewi Banowati. Nggih. Mula nek siji nesu sijine mesti bingung mergo ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek sing siji nesu sing siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh. Nika pancen pancen nggih kedah mekaten menika lelampahan kedah sinandang. Oh, ngaten nggih Kakang. Tur nggih. Mboten sah dipenggali banget-banget, ora sah dipikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ing garwa mangke tumpangso lho. Tumpangso nggih, mboten tumpang tindih, tumpangso. Tumpang sanggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula nggantosaken gesangipun para nayaka lan punggawa menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangetanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banowati. Ah, nuwun sewu, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa idheping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Ih, bawatuna matur sembah nuwun. Nanging panah kula mboten jenak. Digawe jenak, digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Sampunika gesang menika menapa? Panjenengan menika kirang menapa to, Nggih? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalendran, derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bandha sugih bandhu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun pegali menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresno karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresno-tresno banget. Tresno ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresno banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Oh, lanang model apa? Ya malah ngandani sing ora-ora lho. Lho Dek Mate, nuwun sewu lho. Wong urip ing alam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik si omong. Sampeyan niku di dawuh sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing omong sapa?
Sing omong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa. Lho, omongan kaya nek ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras, wong jeneng omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Ana Prabu Duryudana niku kebangeten le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru kan nalendrane dosanipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru anane dosanipun. Kok tiru karo nalendra-nalendra sanesipun. Nalendra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalendra sanesipun menika garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika tiga. Lho. Rukmini, Setyabhuma, jebolan SMA. Jembawati, Jembawati. Ora apal kok. Lho ngaten lho. Lho nek cara kula ngaten. Kula mboten saged merawi kedah kados mekaten Bawadana. Dipun saged-sagedaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun tiga. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang nek ah. Nalendra kok bojone siji. Nuwun sewu, sampeyan nyemoni kula. Lho mboten, mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya ming siji, ming Irawati tok. Nggih, ning niki mboten kali sampean kok. Niki kali anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean rembug perkara bojo. Nggih, sampun, sampun, mboten sah perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngonten apike pripun? Apike bojo mangke siji. Lho. Malik kok gampang meneh, mek kari Malik kok angel. Malik iki rada-rana terus Malik ngoten. Ameng Malik kok kangelan. Anggere didesok rada minggir. Terus li Malik meleh engke teng tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Durna kok omongane sak penake di sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Soka 5 tur pendhita Kondang. Manyar-manyar. Nggih. Kondang manyar-manyar. Tur dasare sampeyan iku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyela. Gah. Kula ngene awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun wonten ampun waton omong. Nggih, nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra. Lenggah sinuwun Mandura sedaya para raja nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Gurabu wonten dawuh. Dinten samangke hestunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banowati Hiwadene ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banowati. Yai. Pengajaripun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagol kogelan penggalipun. Mangke menawi sampun rem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kalian paduka Yai Prabu Ngestina. Nalika semanten dereng paripurna sami Balajana kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng abdining Dyahayu Banowati mlajar-mlajaring katebian mangono pangudas maring yo tobat tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sawati Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau iki kaya ayu apik kok metune kok teng mletot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Ah, dapukane ora bener ta ning ngene iki. Oh, napa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo.
Nuwun sewu lho sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat diwatur. Prabu, Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Panjenengan midhangen piyambak aturipun mban menika. Inggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngliya, piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Mban. Wonten dawuh. Wilms Nisio. Inggih, nggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk kambang. Oh, inggih, matur jembar nuwun. Wis. Tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mah. Oh, Prabu kados pundi? Wuluh. Lah menapa nggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe duro. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng arepan kula geceke sirahe. Isak dawuh. Batu-batu-batu Pono kawan Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh. Batu-batu-batu Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sapa ta ora kowe tuwe mapan ana ing Taman Sari Negara Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lali apa-apa sarwa pinter gawe wedang yo enak banget. Batobat, obat. Orang yang nomulat kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter, pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jlambrahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Batobat, obat. Ya minglehmu mepe iki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Batobat, batobat. Sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nake. Abdi ning senengane Bagong wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani, nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Ado wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa ta? Metenggung. Tumenggung, tumenggung apa-apa. Ora mung abdi, ana mung abdi wae kula teng kula niku karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra lan Ndara Sri Kandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Batu-batu-batu iso resik. Nggih. Lek mung gosok ya. Gon-gonan. Nggih. Manyan gendriku niku kudu tak kerepi. Ndak ngetel. Iya, iya,
Seneng aku. Nggih. Matoban yo kowe piye saiki kowe njaluk apa apa mau kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Pramis mari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sani kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiyahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten iki, ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi, nggih mboten napa-napa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, iya Watobat, Tobat kowe iki arep elek ning nengke. Ning ngoke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus, uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati Watobat, Tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi tau ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Kira-kira piye? Ya ora apa-apa, ora apa-apa kowe bloko karo aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku wis cetha ben nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Pramis mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wae ngarep omongke kok bingung. Ngono ngapa ke jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku. Kok sik ta? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ana plesetke kok. Tak plesetke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tetek-tetek ya. Rasah malang kre. Ngapa kok iruhe ndas ndus? Upama. Ngene ya panjenengan. Diselingi riyen nggih, Prataruna anguji kok. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundenmu mau sore kowe arep melu-melu rajegos karo laras wis ora iso kok arep Prataruna aku pengen mati sono ben aku kowe minggat kowe ketutupan raimu marai kendel aku punten bos rumang sanggo seko pelok bem tekan pelok barang kok cek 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 ngono luar biasa tenan apa sapa woi dan cingkara bola upata iya nek kowe karaku ngono mau. Iya.
ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Apa bet? Aku ora weruh. Alah wis gagal. Ini ya, non ngangguin Dewi Banowati, ijo. Kulo niki, pribon gue. Sowan mriki ini hujannya mengajeng. Neter ketrimane ngurip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kayu teter. Tetek apa teter? Nyenges dhewe malah. Kowe engko sik, kowe sabar ya. Kowe limbuanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng necer ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Batu-batu, kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra Kasih Sukra. Anding Sukra. Sukra Kasih. Ora ngerti basa iki kok. Tak kira nek Sastra Kasih. Sukra Kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi telung perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep rembug impen dirembug sing wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Mimpi kok manut? Oh iya, Dik. Jam 09.00 tekan jam 12.00 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mungkin ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan. Durung kesempatan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12.00. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure gandayane. Gandayane gandayane. Titiyane gandayane. Titiyane bener dit gandayane. Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Sik. Niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi ngestina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sela arep pentas ning limbuan, kon sabar sik ya. Nggih. Mau mengerti bapak lo? Impi puspa tajem itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya kula ngimpi niku aduh ngapa? Kula diladosi kali anu anu siapa? Anu alah mula-mula mriki niku jane mung kepengin nyocoke katrok. Lho. Nyocoke katrok piye? Teng impi niku wernane jambon. Ah terus kula nganger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat-tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Anjir. Tobat-tobat. Lah terus piye? Hah?
Iki kula ajengane. Mbok upama lho, upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngombahi wong loro. Pak Tompat, wong loro sapa? Sampeyan kale kula. Kula sing nguceke, sampeyan duliti sabun. Nang nguceke, duliti sabun terus kula cemploke teng gen bilasan pertama, ember pertama plung ngoten. Terus kula uceke meneh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesok ya ember kedua terus kumlah nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Betobet, Tompat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siraham. Betobet, Tompat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Hus. Kula grujuk ini kok wis pokoke mesra. Lah teges bar lanu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Batopet, Tompat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ke yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lah kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Sisi loro. Siji. Ah, ora asik. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah, Bagong. Walah. Asli. Iya. Nang kono kowe mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. Pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem najan ora. Kecukupan apa-apane aku yo ngakoni nek aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo njaluk apa-apa kok mesti semoyo ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane ten detel kae pelok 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 ora iso wis dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan ngombe kari ngombe. Ya mengle tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Nah, tobat, tobat. Nek aku tak nanteng karo kowe, nek upama lho, upama nggo nimpen ki dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik, kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Tak copot ke sisan. Ngawur. Maksude? Maksude piye? Iki Banowati di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggo nimpen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan. Tenang. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo? Asli, iya tenang. Wis gedhe-gedhe liburan.
Ayo dalem mbokan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak tumpak aku njur. Konjur, yo Dik yo tapi luwe lah wis resmi kok. Wong seneng ka tresnani keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresno wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Betul banget sobat mikir ora saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Calutel calutel. Betul banget sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Heeh. Ora. Urung-urung wis nyasar ta. Batu-batu, Pak. Kok sajake rada ragu-ragu, Bagong? Ah, piye? Tak pikir-pikir niki nganu e. Menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek sinuwun Prabu Duryudana prisa. Monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak-dampyak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, heeh tenane. Aku patok bak tenan. Nek aku lara, aku lara. Nah aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mati sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Patok-patok, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu ning omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Patok-patok, tak oleke nang omahe ben. Surapati opo enak? Ditep ke panti asuhan. Ngomong kene bapakne mbokne mati, ngono wis beres. Bapak. Terus tenan kuwi. Ha, ning ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa iki karo Kyai Kakung basa. Bapak penjaluke kok aneh-aneh. Ha ya men mantep ya. Nuni nggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon diajeng. Arang sok sasar susur e. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten paring dawuh Kamas. Ah! Teng cermut nang ngendas. Nggih. Tempat tidur ditebahi. Nggih, ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Anmu gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Mongko spraine iki ya putih kok panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu. Heeh. Wes ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku ora tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilara, digawe lara, kowe kudu lara. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Panjenengan wantun wani. Piye? Tekate yo. Kowe lungguh mriku kene. Inggih. Yai Ratu Banowati. Kowe ngarep ding. Lha ora positif. Kok nang mburi mana? Aku suka mburi suka ngarepe penak suka mburi. Seneng aku. Omongane kok njur digathuk-gathuke. Ngene kaya merdeka rasane. Wah, mambu cengelewe wis ora karo-karuan pikir aku. Aku bae, Pak. Wonten engking dodok-dodok. Ah, gandang blegutuk swara gembal Sumarante. Dik Mate. Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang. Tulisannya BG
kok kayak Bagong Darmono. Boten ketok. Nika wong apik. Apik apa? Oh, ketok nek jane ngemadu apik-apik. Niki sinten jare Pati? Boten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale mung jepit kaya ngeten iki. Turu du seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo seleo. Cetan iki mung murahan niki. Nggih. Bisa dikater kaya ngeten kok. Empok niki sandale. Nggih. Dibuang nggih Pati, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok maneh nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Oh tak mulih ya. Patoban. Ora sah wedi, ora sah wedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Harus ngapa-ngapa ya mati. Njok ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Yo mengko mengko. Ah, wis iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu Kakang Prabu, sekedap sekedap Kakang Prabu sekedap. Yai Ratu. Wonten dawuh ora pu. Wonten satunggaling kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Gatulaya ngendikaaken utawi mujo atrasanipun Yai Prabu Duridana. Menawi mban kala wau sumurup glibetipun piyai kagung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati. Atobat, atobat namipun sinten? Ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten ati nyekitaken piyai kagung wonten lan lebet ing patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingetaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok jenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana jenengan niku piyai putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran? Nggih, namung kemawon dereng kula damel Blumbang kinarya pasabaning para Sato Mino kok Rabu. Oh, sampun, sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Sepatus dados asri Taman Negari ing Kadilengleng. Oh, iki sampun, iki sampun. Iki sampun, aing ngatur iki sampun. Aing ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca kok sarungan. Panci menika saking mriku, Prabu. Saking mriku. Oh iya sampun. Suara apa to iki? Ngaku-ngaku. Ngapunten. Oh, menika menapa ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Tersipun, hei, samun caket-caket lu betul sekejok oleh Nyai Prabu Duridana. Datus mereka pepasre ninggal Taman Kadilengleng. Kasingan ngaten. Mahirwin, Mahirwin. Kok koyok-koyok ini kok suaranya dukul sekok ini? Ngak-nguk, ngak-nguk. Monggo tak sawang jen watu kok meko koyok ngono. Ati duga mono iki reca kok. Lho, le, Bagong iku. Wah, menungso ora tatanan. Yai Ratu sangat-sangat agen paduka ngias dateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten Kakang Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggem apa kowe? Hm? Kok mlebing ning kono apa? Anu wedi.
takut. Wedi karo sapa? Kalih sampean. Ngopo kowe wedi? Amargane kula teng mriki. Ya Ratu. Wonten maring dawuh. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Biyai Kakung ingkang mapan wonten telenging kamar mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Lho. Memang iya. Wah, panus maneh jajalan. Kula nyuwun mapunten kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Dasaripun menapa? Atopa, nyuwun mapunten lho kusuta kemawon. Kula nika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantun nyengaken kula sampe caget remen manah kula. Lho, nyuwun mapunten niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jeneng wis ora tresna areng apa meneh? Yang kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ono sing nampani. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Angling Darma. Nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pangapunten, kelembukan kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa bareng iki lho. Nak ajare tindak ana ing mburi. Inggih. Namung menawi pendhan mangke Kakang Mas kene menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sendika ngesaken dawuh, lenggah wingking. Inggih. Santai, iki. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombahke kato. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku, sayangku dengkul muhammu. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndi neh? Kejaba mung kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banowati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyampeng emas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean. Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten mboten sampripun pripun. Apa panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan soalnya kula dereng gak ada seksi. Dan Semar Semoro gelem gak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti gareng Petruk Semar iku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng mudi. Neng omahmu. Kula ora gelem bali aja kelakon dosa. Gelandang nenggala kowe. Wae. Kang Mas, ngatos antos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuatir. Rasa wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke panjen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian. Anuun sewu, Bagong ki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobat, tobat. Lah tering atos-atos, lah tering atos-atos. Santai kowe, Pak. Ben
Ora apa mati, sing penting wis ngambung. Kula edan, mboten edan. Pengen. Pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora, ora bakal pengen. Ah, asline ya, ngene ta kowe? Ngene-ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola teu ki wong wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng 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 piye? Ayo piye? Saya ngejak apa? Bakong ora gelem bali sing ngono kuwi trucuk lan kanca kroyok Kurawa golek papan sing jembar. Bapa Durna, wonten jawab nggih. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajaki kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih, nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Nggih, kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kan Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Eh, mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung Dek Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi wis iso. Nggih pripun, Gan? Ing mapan wonten lan ing taman Kadilem-lem menika jebol Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotak. Wah. Ngaten nyon tangan kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gan? Bagong. Cuma muntap lebih tetap. Melat melat lain di panas panik jalan. Datus Bagong mancing datus durat moko. Iya. Cek mata ya. Beribun. Kurang mau ketape. Iya. Bagong bondo tangan di kincung sikile. Tatur kena Prabu Duryodana mati. Tukel kulo nih Bagong. Oh iya. Ku mau wani. Semangkean. Kewanen. Amin tercatat kiri kok. Oh melebu taman kaputren. Moko Dewi Banowati kuwi. Mesti kaneng para putri aku tadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun nang ketemu yang menan kejuen. Oh, nggih, ngestak nyuwun pamit. Mang, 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 mang ngaji karo rasa dalan pamit barang. Oh, nggih, ngestak dal. Aku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Lah ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mang. Iya. Ndara Karto Marmo dasar Purnyata. Arep ngopo mrene? Lho kok sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Untuk bilang-bilang aku separuh tak singgah ke separuh tak dul perkara ini kuwi pirang-pirang aku ki wong kere perkara aku pirang-pirang utang duwe masalah rutonggo duwe
Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara iki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene kita omongi karo Marmo. Iya. Dewi Banowati, Prameswari Negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng nglimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Panjen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Acah cerdas e. Nyepeleke ora. Ora nyepeleke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila omongi wis ora kok. Dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Mosok? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Ndek kowe sing ngomong. Ya, kowe gelem bali apa ora? Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendharat silamu. Ayo. Jajal nang ngene, Kartamarmara Bagong menang sapa? Aja nulumutke aku yen kowe tekan ning pati. Ayo nek pancene iso pancen ana Bagong. Kaya ngegem jimat, kaya waring dilihat persiapan antem silamu pisan geletak. Eh Tangyo, yen panjen kuwi ndi daya Tangyo? Tangyo, kuwi pono kawaning Sempar kok ming sak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene. Lha edan lho. Kene wedi. Tampusi kaya ngono kuwi mlayu Kartamarma. Ayo. Ngejak pirang dina aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartamarma. Bagong kok mundur sampean mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rayu kok didilati.
aja omong-omongnya kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Mang. Lah, tenan ta. Durma gadi mboten mawon. Citraksi mboten mawon, Mang. Timbangane di dilati raine. Lulu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti wis mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane ndur sasana? Priyun. Maju ora le. Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya, Nyok. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa, Man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya, nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Man? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng glelenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Limbales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jiji. Mulai wae. Iya to ya. Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Mas? Sampeyan kepasrah nyekel Bagong napa mboten tumandang karya nek cara kula ngisini-sini. Manusmaning jajaran sukertan bawane iblis anak Bagong ajeng kula tegeli nggih monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman kula ajeng gawa Kiai Cundha Manik mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan Bagong kowe ora gelem bali saka taman yang dilempar negara Ngastina apa kira-kira kowe kuat nadai Cundha Manik Bagong. Durna gleleng nggawa drei kok bengkel ya saiki sakae kok drei obeng kembang kok diatung-atungke kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kawirangan ya maju dur nek ora gelem kawirangan tak pringgake becek kowe mundur nek arep kawirangan wo aja takon dosa aku sagoh mirang-mirangke uruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Cik Pate. Pripun? Ampun mriki lho. Lah enten napa? Ampun mriki Cik Pate, ampun mriki. Thank you.
kok raine pucet. Oh, kewirangan. Kewirangan pripun? Lho mbeta cundha manik. Nggih. Bayangan kula bakal mesti mati, ora bakal iso nadahi cundha manik. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malik jaran? Lho. Bagong. Nggih. Mengko mleding. Oh. Kaya tawon iki lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya Bali jaman nom biyen. Bentuk ya serah kaya ngono niku. Nggih. Wis isin kula dipanceh, isin kula tak bali teng Somarkira mawon. Pundi? Saka 5. Kok saka 5 sumo kilo piye? Saka 5. Nggih kula tak wancut teng saka 5 mawon. Mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula sengangaken dhateng anak Prabu Baladewa. Eh, Bagong. Ora kena diperingake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawa jetakon dosa aku mentolo karo gelandang nenggolo kaki mu parang. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngkara. Teleh Mandra Jaya Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa arep gawe kewirangan. Tobat, kok Prabu sampeyan ngaten. Kan datang pun Bagong lantri sabar Bagong sama nanti pun percaya uye jagat Dewa Batara wong ilaheng yai Banawati yai Banawati kau pun mari ngada kok ngopo kau nangis dengar pun gagang iye badi muncatur apa sebabnya kau orang muncatur dengar pun lakang. Pun kakang, pun kakang. Adi muncul atur, mau sama dipun percayai Bagong. Kosek to cahayu, sawangan pun kakang. Terus pun di? Buat dirungoknya suara neki. Kas to. Cirinya wes jelas loh. Loh, batu-batu. Nama mereka Bagong. Ah jelas. Loh kok iso tadi bolo tewa? Oh tadi apa-apa iso batu nono ragate. Santai wae. Lah kersane pun ngatos mending kok wujud Baladewa. Harta anggonan dingi karo Prabu Baladewa men isen mungsu Bagong. Minggir. Ngaso kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas inggih. Men wangi rambuté. Supaya wangi. Inggih, ngesaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati, kula wonten dawuh golek gaman. Oh, inggih. Anggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih, ngesaken dawuh. Menika. Iki rak hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane-liyane. Inggih. Iki opo Banawati? Mohon perhatian, mohon perhatian. Pengumuman, pengumuman besok Minggu kerja bakti. Patoban mereka mereka pecel. Oh tak kira corong eh. Ya sorry orang ngerti. Mereka ke mana? Prabu Baladewa iki Nata Mandura Raden Kokrasana.
Menurutmu itu? Inge, ayo tandang ono lekari adil. Suwane jajaran ate iblis lanatna iki sowo iki aku ngedhep kanca iki piye tepungke wae Narendra Mandura Prabu Baladewa lho edan edan iki ora edan iki tenan Baladewa tenan lha iki suarane kok iki ra Bagong iki oh lho kok dadi Baladewa lho kasewan sandangan wayang uwong ora edan iki kowe ngembari karo aku tak kembali wae mati deneng Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman main corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh mati bareng ge. Rata tangan manusia yang jajalan wah iblis yang ngatasin atau mantra Prabu Baladewa dikembali karo Bagong yang ngatasin aku piyayi yang dikembali karo kere ya apa mbak anggap aku kalah tekan semini woyah kandake juragan mumbo tadi nih Bagong batu-batu ngatakan manusia ini sampun damel tentrem taman kadi leng-leng ya bener hati. Ora dadi ngopo ning kowe ngerti. Mula kake sawangen kringeting pun Kangkeng. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Alu apa? Kepala dineres, kepala-kepala. Klopo dineres? Heeh, klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki mana wali, batu-batu kan. Konjur ngadi-adi to, kowe ya ora jeneng ngadi-adi, ya ora wujud ngono iki logah. Sampun ngatos wujud kados mangkat menika kula megah. Wujud ingkang sak nyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngatos menika nek mijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Main modal, ha. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, kan kowe tetep tresno karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur gek diteruske critane. Monggo kula nderaken, heeh, Banawati, sayangku, cintaku. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu iki kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Dimas katengpun Kakang Werkudara tak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mlenggah ya Yai Werkudara kaya wis ora ora kepenak prapanipun Kakang ana negara ing Amarta Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna tak tampa pengestunipun Kakang Tampanana kula mendhinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk
Yoyo kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun nggo jimat paripe. Mriki kula pun nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Koko Prabu. Persasat kadidene ngentosi sineming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Dupi paduka keparang tedhak wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padhang trawangan raos ing manah. Ngemuti sawetawis wekdal kula mirang wewarta ingkang sumebar wonten saindenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Punta Dewa. Perkawis menapa yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun panakawan ing Pandhawa inggih menika panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satu nggiling panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah setunggaling entawisipun panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula taliti jebul aturipun para kawula bilih ingkang nandhang raga kala wau inggih menika pun panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyenaken. Namung ngemuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang dipun gulawentah dening panakawan. Mila menawi ngantos sakmangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para panakawan dok nyono cerak nyono sami mestani yen to punto sakadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun panakawan ingkang saestunipun Punta Dewa inggih sakmangke ngantos dumados nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun panakawan Koko Prabu Warsayi. Malah saking pamanggih gripun ing Roro Kendrawati dinten sakmangke gandheng. Bukti nyata lan botenipun mun salah setunggaling panakawan menika kala wau nandhang raga, saenipun menawi paduka Yai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel. Niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel. Kula bari Agus matur karo mbarep. Yen to tak dherekake tedhak ning Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau. Nang yen to sing dawuh Dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenakke ati. Mula dina iki bar kakangku ora usah dadak sanggo rugi. Ngendikane Kresna ya supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Ora ayo tak dherekake budhal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane panakawan. Apa pancen keporo nyoto salah sawijining panakawan ana ing nandhang raga yen to kateman mengkono Werkudara Janaka mbarep apa dene kembar aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan panakawan mbarep kakangku dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasoro ing mlajar-mlajar tebian nenggih nata ing mandura Prabu Baladewa. Dupi prapting Datulaya karya kagyat noto ing Ngamarta miwah noto ing Darawati tuwin sangya para Pandhawa. Koko Prabu damel kagyat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten pari damel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku enek ngopo? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten? Yayaji. Wonten timbalan ing ngadawuh Kresna. Iya wonten dawuh Werkudara. Boleh kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang ing negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenak ati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten dayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ing Roko sawan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumuntun kula dipun ajab arembagan babakan perkawis Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rayi Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sarang wonten aturipun mban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumuntun kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manehipun ing Roko ing Mandura.
jebol piyai kakung ing mapan wonten taman kadilenteng menika tasih pono kawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Paduka paring dawuh jebul ing mapan wonten ing taman menika tasih pono kawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Pono kawan kula sinten ingkang wantun damel kucemas manipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng sepisa, Yai. Pono kawan negari ngamarto pono kawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa kemapan wonten telenging taman kadilang-lang menika mboten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajak aku ning Pradata Adil Negara Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nrajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman kadileng-leng mongko tanpa palelaya ya Prabu Duryudana. Bagong lak cekel nek ngerti ya wah lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangke pun Kakang. Dikroyok Kurawa-Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben wis ben patene karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucemake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ing badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara yang aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake ya to Bagong lan nyamah asmane Prabu Duryudana. Wonten maring adau. Aku ora maido kaya ngapa rasamu. Dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh, ana maling ingkang ngangge bang lawan Yai Ratu Banowati, mongko maling mau Durjana mau Bagong. Bagong kuwi abdimu. Kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa? Klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa. Nonjong botol aku mu demujuk ana ing taman kadileng-leng niatmu piye? Kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel ingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhah abdi. Teko pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Neng kudune kowe apal karo pambeganing ponokawan. Kudune kowe apal karo watekaning ponokawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan tanpa pitung mengko mundhak. Keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng. Mubal babaling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Bila sak mangkin adian kula nuwun sewu kathah kanjengipun Paduka Kanjeng Koko Prabu paripakso sak gedhagan menika kula mboten badhe andhahar pangandika Paduka Koko Prabu. Terus karepmu Arjuna Janaka jagat diwa batur ya jagat pangis tungkoro ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati mongko kresna ngerti seri-seri ngati ini adikku lanang Madukara ya Yai yang tau pancen wis wegah nama marah nampik pitutur becik ora cengkau dikandani ini ana apa-apa sangganan dewe Janaka aku mengulat takis kok kaduan. Thank you.
sida terus. Ya wis. Ayo muni ngono. Nembang ngono. Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga, praktek olahraga. Ora sopan jenengan. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru e, biru-biru. Mari nang entuk des ngono kuwi ora. Ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunder lho. Lah ora delokne lho, ngono anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ya kowe-kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang burine Semar. Nah ora kulino nang burine Semar wis kulino dituntuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk e. Ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Dah lungguh sing apik? Nggih, Pak. Gareng arep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, ya. Kene lho, iya iki arep pindah kok. Gaduh-gaduh ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ah iya, mundur, Pedro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor loro. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Aung bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Rasa pindah, rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh, ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Ambo omong. Ngomong rambayar kok ndak ada omong. Meneng ndak ada rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah ngimpi wae pamer. Impene bapak yo ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya. Nene. Kom, rumah ireng meng. Yo meng mana yo, Ben? Wah, uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ora jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ayo. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. We, Gong, we. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki adewe kaget. Oh ya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantok kayak ki Bagong. Welo, welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo, welo. Gong. Welo, medun. Welo.
kegedean. Iki pralampito apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to le. Dene ngantos paripurna sami Mbah Wacana. Kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget Lurah Semar Badranaya wau. Ndara kula. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Yo Semar ndak tompo pangestu tambah ana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung Ndara. Yo yo nulo garing tak tompo. Kula ngaturaken bekti kula kunjung Den. Yo yo petruk tak tompo. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung Ndara. Yo Bagong tak tompo. Sumengko pengawak bodro tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa? Napa ajeng andi ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar? Kula aku tak kondo karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani. Kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng Negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping pono kawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Kanggong. Sirae anake sampe nek dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisin-isin ki bendara ngisin-isin ki kula warga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono iki to kok bangeten nek sembranamu kaya ngono kuwi. Sik. Kok siyek. Ada apa? Aku ranguyu. Ngundak meng tok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Daramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo daramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong? Daramu Janaka. Gus. Agus. Agus dumpul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku boten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang riasmaning para Pandhawa. Wong ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen. Kula niku teng omah. Ya, Mak. Bu. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya terus, ora ngerti. Kula sing bantu aku siji ae. Kula niku teng omah kalih bojo kula, kalih anak kula. Ngopo? Lah ngapa-ngapa nang ndek apa-apa kok? Neng kula neng omah. Rasane dadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut. Manut tak ajokke ning perdata adil Negara Ngamarta. Dihukum mestine ngono. Nek kula ora manut, tegese kowe abdi sing ora manut karo bendara. Terus wajibe aku ing matrapi pahukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka?
kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah. Meneng wae ndara janaka nek ngono kae tegele ra jama-jama. Engko bakon nek disuduh piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki, Tra? Aku dhewe ya ora ngerti lah. Kok meneng wae makler aku. Setan ora ana kaman kaya ngene kok isa-isane turu lho. Oh turu ora ngrembug karo kahanan lho. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa saya. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning kletus melok. Apa kan jenenge? Aku sak rungokke nganoe lho wong ngomongke apa jenenge saloko-saloko sing ngapi ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis, monggo ndara janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Kok kerem lali to iki? Pandang bulu. Kok iki nek ngadani wayang ora guyu-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ini ora mlayu sifat irung. Rekoso uripku lare. Jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, ora bakal nyemplung segara. Nyotam manono. Zlep. Aku wis semelangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisis di ngono-onoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedot ususnya mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak, saya cedak. Wes. Mbangane aku urip ya mung gawe sastra wirah. Nyemplung segala tak ikhlas kepatiku. Tetep anak-anak ya nem. Aku pengen terus nongaruh kowe. Aku gak bisa ninggal ke kowe. Hatiku hatiku tersentuh nem. Aku nangin orang iso pamitan karo kowe. Aku gulet dalam yang pati. Aku menyawang potomu. Nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kono aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul-ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan Wih. Eh,
ngendikan hiu ning kohuwi. Ya nek nggon lemangan langsung wuto, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu pere. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Ledus. Nggone ndas tok. Maksudnya ndas kuwi lho. Apa ora lucu? Uang kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung karo wayahe. Oh, untung aku sithik-sithik iso renang. Ini jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segoro jembari ora jamak-jamak. Setan iki. Tak kira iwak e. Tak singgol kok ambiar. Lah kok ora pangling mulo segoro hawane panas. Akeh buruntaya ning padha sambat-sambat wala kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Sing pinipan cok
Jati ambruk. Semene gedene iki. Belum duwe mata bareng. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh. Sangusan sistem. Iladala. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, satone kowe. Terus we marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita iki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita iki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sih mbuya? Dikandani kita. Kita ngandani Mbuya berarti kita itu ngerti karo Mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun bujer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Yo. Ah, kini ngerti. Pukulan siapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis, Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek kumbanyol. Yo. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel. Penak golek dalaning burung. Lagi ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Solekan barang dolopi mi. Mergangan upukulun. Kita sampun boten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung upukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika kowe minta mboten sae kalian Dewi Banowati ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Yo Bagong. Nggih, Pukulan. Pripun? Sampeyan ora iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, Pukulan. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul.
Gumun kok bungum. Kula malah gumun Bu Kulur. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplepeken. Saka daya ulun. Oh, pinten buat? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipariki marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Kulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Kulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Yen ana lampune. Wis, Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan? Tegese? Barang pakaryan biyen e. Sanjuk iki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Ngelek tak tonyo lho, Bu Kulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo katok kolor kaya mengkono. Anu Bu Kulun napa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun kita kok ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panus maning jajaranan. Gugu karepe dhewe besdruk semalane nagra-grahe bumi terus sinen iku sing membo dadi kula pukulun pukulun ulun boya bakal njrentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sago sago kita ulun dandani. Siap sendika ngestakaken dawa. Siap gak. Pukulun ampun ngelucu sama niku dewa ya. Malah siap berak barang. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo winayo wing asepi sumimpen dalanging kalbu pambukaning warana Bagongan lima tenteng kleru. Wush. Kula wujud napa Kulun? Kita wujud satria bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudiar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni nyuwun kagungan garwa Mbak Dereng sing kakung anu bojo kula sampun pejah langsung tak kedhepi cening kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina kita mlaku tapa ngrame aja nggih sedika wah kudu golek tempolong iki nggo ngopo angkene tapa ngrame ya dombreng Sopo ngrame iki tetulu marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulun. Iya. Kancing gelung ora ana. Nggih, Pak. Wae yo. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapan ing petit ulun.
Petit sing pundi? Petit. Iki lho. Iki petit. Kula mancik mriku ulo nuncal iki tekan dadaratan. Sedika ngesaken dawuh. Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis toto-toto. Sampun Bu Kulon. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik. Jare bagus, pendhita ning enom bagus. Yo ora masalah. Begawan godo gitik. Wis. Ulun nuncalke nun iki ngestaken dawuh. Jaya merata imbangin bodoh-bodoh. Sopo sing arep kira-kira memirang karo aku. Tak cedak aneh negara Ngastina kaya ngopo kahanan. Janoko kulunten paring adau. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Nah terus Bagong piye? Koko Rabu kulo sampun mboten gadhahi raos kecalon Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora gugu mara coba. Sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage samangan kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangan epe-epeing pun Kakang. Ing. Bagyatri sangga pirang rinangkul. Rinangkul kinempet kampet. Dosang reknaning bawana. Ong. Panus maring jajalan katone nyemplung segoro jebul malah minggok dalan mapan ning taman negara Ngastina kendarat maning sanuwa Bagong. Jawa bayam ya. Inggih. Tentu patuh sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayam, kangkung bayam, kangkung bayam. Padake sapi. Ih, nyuwun pangapunten iki lho, Ramake. Menawi kersakaken menapa-menapa kula kartun tu badhe ngladosi. Ah, iwalah saora-orane.
Nerana iwak yang ngetok sandal jepit kaya digongso lali mamah sakayange batu-batu batu penjirah ini kok ngendikane kok masih sarwa sembrono lho kakang bu kulo ingin suan kakang bu Janoko inggih menapa Dimas mboten nginten babar pisan menawi ponokawan kula mbebang riasmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun bagong menungso sing kaya kowe ten dawuh ndara kenapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina yang-yangan ojo edan, mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken bagong mriku leres? Batu-batu wis ketimbangan puramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wuto, tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika, guru matematika. Iki menika badhe kula sembah, sembah kan badhe kula. Sungkeme namung ki lurah bagong. Mangapura ya Dimas. Kakang Bu. Lha kok dados mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malih kiblate Kakang Bu Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Bu Ayu Banowati. Aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Leres Bagong mapan montering taman terus kule mutaken boten purun badhe kula cempalani kok Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman kandhani kok ngeyel kowe iki mulo aja sok kesusu lajeng sak menika kados pundi wis ora usane ndi-ndi iki mengko nek ana pawongan teko ya kowe sing bakal gawe padhang kana Negara Ngastina kan bisa madangke kananing Nyai Ratu Banowati Koko Prabu lho nggih paduka kanjeng Koko Prabu ana pendhita tuwek tuwek keklek melaku kaya wis ora kuat rambuté brondol sapa ora ngawur kowe bagus tanpa cacat kuwi tejo pamulu jener kaya kencana jati kencana wong iki sajake rada edan edan dengkulmu mlocot lho karo ratu kok ngontekke dengkulmu kowe iki sapa? Pandhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaraten. Ing endi tibane? Ya kuna ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Gitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Gitik dasar ora nyata. Janaka wonten paring adau. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo seneng mburimu kuwi. Iki adiku, adimu sakaremu, kakangmu sakaremu apa peduliku?
wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk polpen wae. Cekat-cekat. Yo. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Mang biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane tok. Kata-katane ketok e apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ah, ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama Rama Rama. Ana maling. Wis lah apal tembang barang ketoke kok saya apal saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asri aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adiku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi tenanono, wak katutke dosane. Endi menungsane? Ning taman kas dilengleng. Taman dilengleng karo taman sari ngendi? Taman negara Ngastina cak goblok banget ora. Taman kas dilengleng iki taman negara Ngastina karo taman sari beda goblok. Iya, iya, tak menyang. Orang. Sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Ah, semis suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Ya padha wae. Wis lah edan, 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 edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manusane ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek tenane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiaran disiarke radio. Ini karo ponco petani. Kowe areng apa kowe? Kowe wani gawe kisra negara Ngastina. Kowe sapa begawan godhog gitik? Eng bakal ngrampungi nyawamu. Ah, mati dah aku, mati bareng tak wujude. Cara dalan-dalan biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cacah do nangis kabeh wis. Amene ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saura-urane jangan bening. Saiki kok kakek mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kok? Ora cangkem nengku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning begawan godhog gitik. Mendhet pusaka iki menika sela gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong. Nenggih. Gandarwa sapu jagat ingin tenggo ringin kurung negari ngamarto berdawan godhog gitik ilang wujudnya babar Ki Lurah Bagong.
Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ini ngopo? Ih, namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh ora ngono kuwi. Gawe kucem asmaning son. Aku iki wis berbuat apa, berbuat becek. Oh sampai nakmu dewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon tak jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wayu apa lah wayu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Lah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati yang dipun mekaten menika janjanipun namun nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali nang ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande bimo kang simonato ngasas mawa lindu lawan angin ong ing ong Kresna kakangku werku dara piye Bagong eleng kono sing lupa dudu Bagong nangis jatine ana ingkang mimba Bagong sapa jem sapu jagat yang mapan ning ringin kula negara Ngamarta tilas patih ngendra prastha biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ngono suwiji-wiji iku dutok lakon iki. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumelane tumandane ampun ngantos sak kempenake dhewe kowe. Iya. Dipetung tuna lan batine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Pak. Semar anakmu isih urip, Bagong. Petro anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi, nendi? Wonten mriki kok Prabu.
golehi. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Niki menika Jim Sapu Jagat ing Tenggoringin Kurunegari Ngamarta. Lho, Jim Sapu Jagat? Inggih. Malik Bagong? Inggih, kok. Heh, lah edan. Tak kung-kung-kung. Nek dodok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.